beranak dalam kubur dalam serial Satria Menjangan Wulung. Sirabe sing nempang los. Mama Hajedot wong sing paling sayang dewe. Sareng Mama Dapa Kang Rusdi wong sing paling sayang. Mama Repi Kang Gonok Saro sing paling sayang dewe. Mama Hajedot apa wisi lir keset rega diri ning matane sampean kaya barang loakan kesinten Mama Ruby Ruben diriku lama merubi wis dianggep apa sampeyan marek mung butuh meruben jaluk imbu terhina diri langkar gane mamerepi matur kanggo sinten mamerepi maning mamerepi kanggo sinten majikanana Mama Haji Tarwadi semengene kula dibuang kaya apes dilelara Mama Dipa selawas Mama Dipa kangge Mama Dipa wong sing paling sayang dewe. Mama Hajedot wong sing paling sayang dewe. Senajan pengin pernah barengan dulu kakak anggap murahan kesapa kanaan Mama Ruben semakin jaluk bobo barengan anggap sun gampangan Mama Ruben duh diriku lah Mama Ruben wis dianggep apa sampeyan marek kemung butuh Mama Ruben majikan tua jaluk imbu terhina diri langkar gane Mama Haji Tarwadi kangge Mama tuan rumah Mama Haji Tarwadi Mama Dapa Mama Dipa manik masih disambung kanggo Mama Dipa kanggo Mama Repi ayo Mama Repi pengen kula dibuang
diriku lakang Rusdi wis dianggep papai sampean marek butuh Kang Rusdi jaluk imbung Kang Rusdi maning masih dilanjut kanggo Kang Rusdi duh diriku wis dianggep papa mama tuan rumah sampean marek butuh mama tuan rumah jaluk imbung terhina diri langkar gani wah matur kesuwun mamae kawanan mama kaji Trisno nok kok gampang sayang kok tenang lamber ceritane jalan lagune jalan ya orang sawer-sawer kok tenang kembang maning tuh sega ora sugiki mangali maning toba hah peribasana dilali-lali tan ora bisa lali dililipur tan ora bisa kelipur tambalawas tambah kelingan tolining kang eka berantemen dirine kula urip ning alam dunya blenak baka wong masih bebasan blenak baka wong masih lengoan lumaku dewekan goreng kuayang temen senenge kuayang temen bungai lamun uripe kula ning waktu kin bladus ana wong lanang terus naksir karo kita demen karo kita wis pokoknya arep tua arep enom sing penting sayang karo kita sing penting mah arep budek karo panci ya celbek kowe danol sampean mah ari dik paturi kanda tamu konon ya sira aja sing budak sebelmu orang ngelateni karo padu goreng rang apa ya tolia arep padu goreng arep padu apa janji dewek lamun ana wong lanang sing bakal naksir ning dheweke garepan tua garep nong pasti gelem nih toli dasar nasibku lagi kaberan temen priwen sih mas ya artinya keberan layak-layak sing awit tempat tuan panggonan paribasane nung tuti suku lan kedepeng mata nguyak hutan belantara ora pernah nemu-nemu wong kadang kala ketemu karo wong wadon sing dinok templon iya tuli gembleng temen wong wadon ki sing digawe apa asale bakal dinok templon ku ya wong gembleng iku sing digawe kangkung sing bener ganol masa wong sing digawe kangkung Peter Dinol lareneku sampean masih ngarang kangkung sing ijo ka ari kangkung iku singkatan zaman sekin mawuru dewek serba singkat oh jadi bokatan kula mah bokat kangkung sing digawe rumpah kalesan yung sampean mah pemuda kayungan wuru dewek wong kampung ora iya atau jadi sing kangkung ku lebar ana singkatane ana artine kangkungku apa artine mbok bapane pengene ku gawene perkangkang perkungkung ngatian Dinol ay ngarti kita mah kalesan wis tua ya mungkin maketer rabir yang laka ngarap maning pinteran wonge tuli wong wadon wancene ning tengahing wengi paribasane mlaku dedewekan apa beli wedi lamun ana satuan sing ganas ku ya kita mah bagian wadon gabung sakti biasa melaku bengi dewekan orang wedi ora apa kula pas maklum aku dewekan ning tengah wengiku beli wedi lamun ana satuan kang buas ning sampean ora kula lamun ana macan kang buas marking sampean garepan nyatek sampean beli wedi ana macan iya dongol macan ning ngadepane kula ning ngadepane sampean beli wedi kula manggep bae kucing sungguh hebat ya hebat anaknya semah dilawan iya ya tadi beli wedi ning macan ora kita mau wedi ora apa ning macanku lamun ana banteng karep nyeruduk sampean anak banteng sing ganas ora wedi beli wedi ning banteng kecil bae ning bantengku ya Allah kendel temen wong wadon ya ya kita mah wadon gak kader katone bae
kendel suat enggak citakan soalnya. Lamun ana gajah sing gede mareki sampean mesti beli. Gajah satuan sing gede, Satuan sing gede, kupingnya gede, katulalane dawa, ana to lelehe gede. cilik. Hebat temen sih. Ya hebat, dilawan janake semak. Ning gajah beli wedi. Ora Lamun ana rengge duruk-duruk papat beli wedi. uclak bakakan. Beli wedi ning rengge. Ora kula Iku ana coro. aduh coro, aduh anak coro, aduh anak coro. Oh, barang gampang bae barang anak cor terus melangkring bae ya. Aduh, anak coro nol. Di mas coro ne mas. Iya. Iku mlayu ning wong kaos putih. Aja dicul nama mas coro ne kita ne wedi. Gampang bae wong semono beli wedi ning apa-apa net wedi ning coro-coro bae. Di coro ne mas. Wedi ning coro. Kula ne wedi ning coro. Iku. Aduh anak coro, aduh. Akeh wong doh. Isin rang ya. Aduh. Wis pindo kita sepisan maning bega teklok. Mulane sampean ku aja sobut ana satuan sesuatu je beli wedi ari kun wedi ning coro. Beli ngerti sampean. Apa sih? Beli wedi ning macan, beli wedi ning gajah, beli wedi ning rengge, wedi soten ning coro. Cilik-cilik paling buas. Maksudnya buas? Sing diuyui sikil, sing koreng lambe. Jadi satuan bohong ya. Ya iya bakal cilik-cilik ke bohong karena guas. Jadi wedi ning coro sampean. Bulane wedi ning coro. Bulane wedi ana coro. Orang pengen. Los kune balas dendam. Bulit temen sih. Apunten. Ya. Amit agung apunten sabodaya kelepatan. Sejatine kula dewek sih dua acara intermezzo mongkonon sekedar pengen kenal sebenarnya mah. Cuma kanggo jembatan belaka. Sing saestune sampean pengen kenal kelawan kula. Pangestu dalam lamun sekiranya sampean iku beli keberatan. Kang Mas. Wajar antara wong lanang kelawan wong wadon lamun to kepanggi pasti ngajak kenalan. Sopo arane wong ayu? Kula Mayang Sari. Mayang Sari. Nggih pangestu. Sesuai teman kelawan wandane ayu ning rupane Mayang Sari asmane. Nggih leres. Surya Negara asmane ingsun. Sampean Surya Negara. Surya Negara. Ya. Pas temen karo wandane wonge ganteng, wonge kasep, asmane Kang Mas Surya Negara. Kang Mas pribasane isin tek dacin wirang tek sandang ning waktu kian kula blarap tede ngaling-ngaling. Apa? Kula blarap isin-isinan maning karo sampean. Apa maksud yang saliramu Mayang Sari? Kula demen karo sampean. Demen. Kula tresna karo sampean. Cinta kelawan diri ingsun. Nggih bener Kang Mas. Perasaan diri ingsun setelah menjabat tangan kelawan diri seliramu. Puluhan tahun kang wis kepungkur dilali-lalih tetap ora lalih dililipur uga tetap ora kelipur. Bayangan kang selalu menuju ning sejeroning lubuk hati mirip banget kelawan suara lan nada kang den lontarkan marang diri ning saliramu, mengingatkan di saat-saat kebahagiaan pribadine ingsun Surya Negara. Cuman sing tak sayang lan tak puja wis dipanggil marang Gusti Kang Maha Kuasa. Luka hati kang selalu menorehkan sebuah kata cinta sehidup lan semati. Mayang Sari, Duh katimbalan Kang. apakah bener saliramu tresna kelawan pribadi ning Surya Negara? Kang Mas Surya Negara pribasane rat jagat pawayangan rat jagat pramodita selumayang bumi sekurabayang langit langka wong lanang kang paling tek sayang langka wong lanang sing paling tek puja nunggal ning atining diri ning Mayang Sari cuma sampean sawiji Kang Mas. Popo Mas Mayang Sari blitak sangkalang blitak duga. Justru kebalikan diri ning Surya Negara. Setelah hadir diri ning saliramu marang pelupuk hati diri ning Surya Negara. Terus terang kaya selumayang bumi lan sepurabeng langit langka wong wadon sing bisa singgah ning ati ning si kakang kejabah saliramu sawiji.
Kang Mas Surya Negara pribasane bayam kerma ditandur segurine ngoma durung rena durung sempurna lamun toh kula durung barang tunggal segenap ning dinakin kula janji karo sampean kaya langka wong lanang kang paling tek sayang cuma sampean siji Kang Mas Surya Negara. Popo Mas beritak sangkaran ditentukan. Iya Cek. Dalam Mas Kesaksian budak bintang gumilang ning cakrawala minangka saksi abadi kisah cinta kita wong loro. Kaulah tumpuan harapan diri ning isi kakak. kanggo Kang Rusdi, kanggo Mama Haji Tarwadi, sarang Bapak Edo Tekedik, Bapak Haji Edo, sarang Mama Eda Pine Kedik, wong sing paling saya. Kaya wong sejagat buana, mong sampean sing ngetek sayang dek puja. Orang anak ning selumai bumi cuma dia jeng dadi pepunden hati. Kula watir sampean beli temenan Kang temenan sebab kula mong kanggo dumulanan aja wadir sing percaya ning ati ora bakal kakang ingkari janji. Mama Edipa masih diantosan kangge Mama Tuan Rumah Mama Haji Tarwadi sareng Ibu Hajah Watine sareng Bapak Hajah Idot sareng Bapak Dapane Kedik wong sing paling sayang masih ditunggu asih. Mama Haji Tarwadi majikan Mama Repi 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 baca teman yen besok laksana uri bareng Mama Repi seia sekata Mama Repi Mama Repi Mama Repi Mama Repi Mama Repi Mama Repi bahagia urip bebarengan Mama Repi moga segala kang dicita-cita diridhoi ning kang kuasa senajan rintangan sepira akeh Mama Ruben Welis Mama Ruben Mama Ruben Mama Ruben Mama Ruben wedang putih dibuang ning wulukon pas waya esuk Mama Ruben laku pinggir dermaga suka Mama Ruben mani Mama Ruben Mama Ruben Mama Ruben besok pasti Papai Ruben kelakon Mama Repi suaraga Repi Papai Ruben Mama Papai Repi Ruben Mama Repi Papai Ruben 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 Mama Papai Dapa Papai Mama Haji Edot masih diantosan Papai jalan kanggo Mama Haji Edot nuwun Papai Ruben spesial Papai Ruben Mama Ruby mudah-mudahan terhibur selalu bersama Indra Putra. baca teman yen besok laksana Papai Ruben uri bareng Mama Repi seia sekata rumah
jadi tujuan papai rupen bahagia urip bebarengan papai rupen moga segala kang Mama Haji Edot Masih diantosan Mama Repi Mama Repi ingkang kuasa senajan rintangan sepira akeh yen wis jodoh kembali parang Kaya wong sejagat buanai mong sampean sing ngetek sayang ngetek pujan percaya ing ati ora bakal kakang ingkari janji ya Allah bayang hangat rasa pelukan yang saliramu kelawan diri ning si kakang kona sih Surya Negara bayang sari ya Allah Astagfirullahaladzim ritak sangkalan ritak duka Mas paling-paling ada kulawi sejen alam karo sampean paling-paling ada kulawi sejen sifat karo sampean kelalen karo kula kang minangka dadi garwane sampean garwaning Surya Negara Pulunggani Kang Mas Pulunggani ya Allah diajeng Pulunggani litak sangkala litak aja menyangka diri ning Surya Negara kelalen lawan diri ning saliramu Pulunggani ikatan batin kang selalu tumrap ana ning sajroning dada diri ning si kakang selama hayat dikandung badan diri ning si kakang selalu angka wong wadon sing singgah ning ati diri ning si kakang kejabah awakmu kawruana marang awakmu Pulunggani si kakang jengkar saking tempat kelawan panggonan kepengen nyekar marang makomeng saliramu Pulunggani rasa kangen dengan tindak gula Kang Mas rasa rindu kang ora bisa dibendung marang tindak Pulunggani banget pengen ketemu karo sampean Pulunggani kangen Kang Mas Pulunggani termasuk diri ning si kakang ngerasa kakangen lan rindu lawan salira tapi kenang apa lan mengapa diri ning salira nganti muncul di hadapan diri ning si kakang apa kakang bersalah lawan awakmu boten Kang Mas apa si kakang berdosa lawan saliramu sehingga saliramu muncul di hadapan pribadi ning Kang Mas Surya Negara sanes Kang Mas jaluk sambat ning Mama Trisno ning Mimi Trisno dewe sapa maneh sing manis sapa maneh sing nyayangi Mama Haji Trisno Mama Haji Trisno mana sayang selawasi Pulunggani si kakang pengen takon lawan salira bangga Kang Mas puluhan tahun kang wis kepungkur pegot pisah lawan diri ning saliramu saliramu menghadap kelawan Gusti Allah aja wajalah anggawa selesai ujian kandungan saikin di si jabang bayi kang den kandung marang awak Kang Mas Surya Negara
apa magulang-gulang sekin nemone sampean Kang Mas. Kandungan kula wis babar Kang Mas. Wis babar wis akhir. Sampun lair Kang Mas. Saiki ndi si jabang bayi? Ndi si jabang bayi Pulunggani serahkan lawan diri ning si Kakang. Ampura kesalahan Pulunggani Kang Mas sedurunge. Apa sing den maksud marang pribadi ning saliramu? Ampura segala kesalahan. Terangkan di hadapan diri ning Surya Negara Pulunggani. Kang Mas, Pulunggani salahnya keturunan kelawan Syekh Makruh. Kelawan Syekh Makruh Dipangestu Kang Mas. Ngomongnya Syekh Makruh harap dididik kelawan jalan kang bener. Ngejurin Kelawan maratan langit tewat ane maraton jagat Mamaya Andika Mama Rusti sareng Mamai Haji Trisno keding minangkane majikan sepuh sambat-sambat ning sapamane duh sayang. dadi saliramu menyerahkan putra ningsun marang pribadi ning Syekh Makruh. Nggih pangestu Kang Mas. Dididik kelawan dalan menuju haslamatan. Apa dijuluki asma marang diri ning saliramu? Dupai asma Kang Mas keturunan yang sampean. Siapa asmane? Menjangan wulu asmane Kang Mas. Menjangan wulung. Nggih pangestu Kang Mas. Astagfirullahaladzim Pulunggani. Kuryukane sampean Kang asri Kang Mas. Darah dagingnya sampean kelawan direne Pulunggani Kang Ya Mas. Allah Pulunggani, apakah saliramu orang rungu lan apa sengaja ora krungu? Pemerintahan dalam Cirebon nganti gulung kelas sepantale atas ulah lan perbuatan putra ingsun menjangan ulun. Justru ingsun kepengen berbuat baik kelawan pemerintahan dalam Cirebon. Titik darah penghabisan nyandak pebandane menjangan wulung. Nyata-nyata putra ingsun selenting bawa neng angin kolepat bawa neng kilat bejagang sinambungan. Menjangan wulung kesaktiannya mampu mancak gelap lan gulung langit. Jadi kelawan apa rekalan pandaya pribadi Kang Mas kepengen nyandak pebandane menjangan wulung. Kang Mas Surya Negara. Iya. Lepon bener sampean pengen ngelurusaken jalan keturunan ini sampean kaya Dene Kacung menjangan wulu. Sarwis tunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangtu tulis waris bagja diri ketulis kegawaning janji Mamaya Andika bos kambing bapak tuan rumah ibu tuan rumah sareng mama lurai gede aduh Kula bakal ngeraga sumpah kelawan sampean. Cuma sampean kang bisa ngentikakan tindak lang lakune yugane sampean kaya Dene Kacung menjangan wulu Kang Mas. Diajeng Pulunggani. Tau ketimbalan Demi tegake panji kebenaran dan keadilan kang tumrap marang pemerintah dalam Cirebon. Nyawa sekalipun kakang taruhane kakang rela. Asal bisa naklukaken pribadi ning menjangan wulun bertekuk lutut menganut marang ajaran agama Islam. Enggal melebuah meraga kelawan pribadi ning si kakang berjuang bersama demi tegake panji kebenaran lan keadilan tumrap marang pemerintah dalam Cirebon. demi keturunan kula karo sampean. Apapun kang bakal terjadi,
kula bakal ngeraga sukma kelawan sampean kanggo menghadapi keturunan kula Kang Mas. Enggal mancing pulunggani kelawan diri ning si Kakang berjuang bersama titik darah penghabisan Rayi. Unangan sekecap boten saged ngandika Papa Pandu Mama Dipa Mama Rusti Mama Repi Mama Erepi wong sing paling eman lan sayang Mama Erepi ngaturaken matur kesuwun sanget hormati ning Mama Erepi sareng Mama Yandika Nekedi aduh Sungguh biadab salayamu Syekh Makro. Saliramu durung puas lamun durung bisa memporak-porandakaken pemerintah dalam Cirebon. Nganti putran ingsun menjangan wulung kang dadi peluru. Syekh Makro, melayu saliramu ning lak-lakan ing nada. Candak pepandane saliramu. Sambatkan yaya Syekh Makro. Nora lali sareng Kang Busrone Keding sareng Kang Busrone Keding minangkane yang punya kali perawan dewe minangkane yang punya kali perawan dewe Kang Busro sareng Mama Erepi Keding lili gitiran yang dhuwur gunung ning wite Nagasari Mama Erepi Kang Busro Mama Erepi Kang Busro sing paling eman lan sayang sareng Mama Gunawan Keding Mama Gunawan Mama Purba Mama Topi Kang Rusdi Kodong ngepring salirin tibani miring murang-muring wong demenaran kecanding Mama Repi Kang Busro wong demen harangke sandi bapane Eko Mama Cisakija Mama Erepi Kang Busro masih ngormati Busro sampun lamun ora lali sareng Kang Lurah Keding Kang Lurah Bulake Keding Lot telah bukat beli semono petekara marareng mangan Mama Repi Mama Repi Mama Andika bos kambing dewe
Mulut retarma. Kesenang ngomong sing dingin, kang ora bulak ngomong sing dingin. Nora lali sareng Kang Busro ning gede. Kang Busro sing duwe kali prawan. Sandiwara Indra Putra pimpinan Rendra Mulyono Putra. Pelindunge Bapak Sersa. Kang Kajedot minangkane majikan anu. Mama Yandika bos kambing dewe. Sareng mama tuan rumah, ibu tuan rumah, Kang Kaji Edot sing ngormati. Sareng Yayu Ajiwati minangkane ibu tuan rumah. Sareng Kang Kaji Edot jare eman jare sayang. Jae tuun kembange kuning. Yen ketuna Mama Andika wali kawaning. Sareng Kang Busro nek gedhi, sareng Mama Repi ya gedhi. Odok korit maning belumbang. Kang Rusdi minangkane sing duwe marunda dewe. Mama Dipa sing duwe laut dewe. Mama Purba sampun tegelan. Ditiraning dhuwur gunung. Kang Kajedot sampun tegelan. Aya mireng sepetarangan. Kang Kajedot ketemu bareng arang-arangan. Kang Busro sampun ngelamun. Mama dapat dewe kantun hormati. Ngaturaken matur kesuwun sange. Mama dapat negedi. Ngaturaken kesuwun sange. Mama Andika, Mama dapat kesuwun sange. Sareng Kang ora bulake gedhi, Mama Dipa karo dine geding. Aduh, Mama dapat sing dijaluk sampun tegelan Mama Andika. Layung sari padange anjing katon bae sekloyonge. Mama Aji Trisno sareng Bu Aji Trisno nek keding. Bapak Aji Trisno Kang Bayani. Yen awan ngati untuk sedina. Yen bengi ngati untuk sewengi. Kang hati kiran. Iwal siaga Siman keding Kang Siman. Kang Siman. Kang Siman. gara-gara Dewan Wali Syara bangun Masjid Agung Cipta Rasa
padahang tadi korban nok hayu ulung gani ngatur kesuwuna sangat mamaji Trisno mimi aja Trisno keding kantun bayari kapan bae waktune kapan bae saat yang gane isuk sing sengaja pengen balas dendam kelawan Dewan Wali sareng mama guru kusna diningading sareng bubi dan ising parean lapala sulintang pandang paningale grembel wani grembel jalma deng manusia jalma manusia melepuh kajedot sampun ayo cing mana cing Barsa gunung-gunung dibikin sawah awas dalam ada kesasar ayo aji abdi kitiran yang dhuwur gunung ningawite Nagasari Mamaji Trisno gantun kang kajedot kongkon ngormati sing awan orang hormati kang kajedot orang hormati Melayu empat tunjang rebut sapa sing arep luruslah berdewek-dewekan gunung-gunung dibikin sawah bapak tuane Ruben sareng bok tuane Ruben gading aja lamun Melayu sampai tekang alas tujuannya priben kang kita rasa gemeter rasa wedi nganggo ngadepi para pidangeran sareng Mama Ripa sareng Kang Busrone Kang Bayari rasa tanda tanya ning sejerone ngati ya anak putusan yang saking Lebak Pesawahan sengaja peperangan kelawan Pinangeran saking Cirebon kita kewalahan jawe tun bange kuning kenapa kita kibili balik di pesawahan laporan bahwa kita kalah kenapa sampai digawan yang tekaning alas yen getun Mamai Andika yen getun wang sula mangani kita beli balik ning pesawahan jare Rama Guru Cek Meru anak putusan saking Lebak Pesawahan sengaja peperangan kelawan wong Cirebon kita kalah ora lali sareng kuda keblangsa ke keding kita kongkon teka ning alas Kedung Legok kong jaluk tulung kelawan eyang sepuh ning Jatinunggal kongkon tekaning alas Legok sareng duda keblangsa ke keding sing bayari minangkane wong jemeti dewe kongkon jaluk tulune yang sepuh siluman Jatinunggal bener mah tapi kini tekang alas kang tebandi tempate tembandi tunggake kita dewek rasakan orang weruh mimi najwa saranok nanae kedinuk nanae ini repi beli weruh ning alas Teluk Legok iya apa beli weruh ora samar lan ora pangling Kang
anak ning alas Teluk Legok sebute Jatinunggal. Mama Repa Kang Rusdi Mama Dipa Kanta kang Busrone Kedi grombol-grombol ning tengah-tengah dudu. Oh, cing. Maklum ning alas. Hari alas iki ku sejen karo alis. Kapak alas akeh satuan, kapak alis akeh tinggalan. Sing ramaje suarane babi, suarane jarang. Jare kita mah dudu suara jaran, dudu suarane babi. Kapak yen suarane kuntilanak. Kucing. Sirahku mencelat. Calo. Kiyen ki suarane kuntilanak kene kucing. Kuntilanak maki Kang Calung punten semono ku. Mangane ki klenengan. Aduh kucing. Klenengan kita manusia. Jelangnya bagus ya manusia. Wah ya tentu ya. Anak putus sangjang saking lebak pesawahan pilihan mulane ya bagus-bagus. Manusia. Iya. Sirarepan menti mene-mene. Lah, apa sing sebenarnya pengen weruh kita pengen teka ning alas Kedung Legok. Lah, aja padu plutus bae. Wah, ya bener Kang. Aja padu sundul-sundul bae punten konon. Baka pengen mancing ning alas Legok ana syarate. Oh, duweni syarat eyang. Duweni syarat. Oh, syarate nganggo tumpeng polen. Dudu. Nganggo bekakakayang. Ora. Nganggo kendi tutup pendok. Beli. Apa syarate eyang sepuh? Syarate sampene gelem beli mangan barang sing anget-anget. Nah, kaberan kesenengane kita kapas sing anget-anget mah. Jaluk kapal langka ning kajedot. Wedang jaene. Nganggo wedang jahe sing anget masih kurang anget. Wedang kopi luwak masih kurang anget. Kopi ABC masih kurang. Apa sing anget eyang? Bakal sing luwih anget sampean gelem beli mangan damar Pertamina. Aduh, ampun eyang. Kapat damar Pertamina iki dudu pangane kita eyang. Sejene bae eyang. Dadi orang gelem mangan damar Pertamina. Boten purun eyang. Ya wis sejene bae. Sejene bae eyang. Gelem beli mangan barang sing kecut-kecut. Lebagian sing enak-enak sing kecut-kecut supaya matane perak. Tamber matane melek disambil ngunjali, tamber matane melek. Kita seneng ning kecut-kecut. Lo ngunjali mana Kin? Ya iya ngunjali. Orang beakan masih. Nah, jeruk nganggo jeruk masih kurang kecut. Oh, blimbing keris masih kurang kecut. Apa sing kurang kecut eyang? Gelem beli mangan doge kucing. Aja. Eyang, kapan doge kucing duduk panganane kita menusa eyang? Panganane siapa? Sejene bae eyang. Ya wis bakal sejene manjaluk kelenengan. Sampean duwe kelenengan beli. Aja watuk bae. Kapi selek eyang. Kapi selek mangan goreng akas. Mangan goreng akas. Iya ngetis. Weh sing goreng kudu sapa-sapa kuno. Siapa? Tete Meje. Eyang. Sejene bae pangane eyang. Sejene gelem beli barang sing empuk-empuk. Oh, kesenengane kita. Hah? Kapan ning sawah senenge sing empuk-empuk? Ya wis paken senenge beli. Duk priwe ngomongnya bro? Nganggo bolu penganten. Bolu penganten kurang empuk. Oh, nganggo apel sing empuk kurang empuk. Sejene bae eyang. Gelem beli mangan sing empuk-empuk. Gelem mangan busa.
Astaga. Los, Siapa penusane kacalung? mangan po siya pa los. Oke, mamo. Kakak kita ki dudu. Dudu suaranya kuntilanak. Parak kuno. Dudu. Ketenger suarane anak api selek suarane togok. Sira membeli berusi. Sira manglamunnya kayak Kaji Rusti. Nang kanggo sandiwara. Diwarak naning paria nyusulin ning eretan wetan. Bocah ki koploke nutup ki ya. Tulung, Oh, Goya beli cangkang Donald. tulung, manyong kekencet wiwitan kayak Kang tulung Kang. Aduh Kang ada satuan Kang. Aduh tulung, tulung, tulung itu tulung, tulung, tulung. Tulung ada satuan, ada satuan. Iku ada satuan Kang. Nyungan satu napa? Ada satuan. Satu napa nyong? Aduh sampai bakal calung tinggal-tinggalkan baik uripku ya. Kenapa anak satuan? Satuan babi, Duduk, satuan menjangan, ora, banteng, beli. aripun satuan apa? Kang satuannya bakang cilik kang semene ki. Ndase semene, Duduk dase duduk awak ki semene cilik ki. awak ke semene, Awak ke semene ku kang matane ku melolong bedelakan banyung ku kang. matane melolok, Matane ku mendelok be. Matane ki mendelok ada loro matane. Berarti matane loro. satuan kirik ya. Satuan kiri pendingan gede. Satuannya mas semene. Awak ke semene, Semene sikile anak papat. sikile papat. Langka buntute. Oh, manyuk saking sampurnane. Satuan apa pun dilengakan melotot betul nang manyuk utos serawat li. Serawat pak kedeblu pak pecelang. Oh, Satuan kidang bunuh, jam satuan apa? aripun sirah. Satuan ki semene. Satuan semene, Buntute ku anak papat. Buntut, anak buntut sebenarnya kan ada buntut teh. buntut sikil sirah, Sikile ku papat. sikile papat. Buntute langka. Langka buntute, Di serawat. diserawat. Anceleng. Waktu aku pelatak lindas. Oh. Maju. Satuan apa kudu kang? Wan sing arane satuan kodok sirak ge. Ila ke buntute ku. Ya kodok sikile papat beli. Iya semene. Kayak barang sependek. Mendepo penyung. Iya sikile papat. Jadi gowo. Laka buntute. Ngaka buntut teh. Di serawat. Serawat. Anceleng. Ya kok. Sirakku ya. Satuan apa kuning? Kodok. Dudu satuan beruang dudu. Wah, Bocah ki berung satuan beli sirak ge. Pokat beruang dudu beruang. baru beli nih satuan kodok nih. Ya beru kodok mah. Kenang apa sih beli burung satuan kodok? Ya pokatan hari kodok kan sejen anane isor gentong ora kang. Kapan isor gentol duduk kodok kan koplok? Apa kan Arane kintel, sejen? sejen. Tapi kan kita kerok nang rem. Apa kodok mah awake aku beli buduk. Ya beru kodok bata kerok nang rem jaluk nomor sih. Sirik pasang nomor tas sirak ge. Doli baik pasang dah. Yo, sirakku mancing sejroning alas ku buat dibeli. Aku udah waktu ini ngapa sih? Kiri tempat sing sungil yung. Alah, ada wiwitan kayak kono dibuat den. Aja sopo sirak ge. Delengan Delangan keke. kayak gua. Wah gua. Wiwitan ya kak. Oh yo gede-gede. Jarak kang mamo, jarak kang calung wiwitan apa? Wiwitan jatuh. Wiwitan jati oyode. Wiwitan jatuh aku pati keluang kayak konon. Iya. Itu tuh wiwitan jatuh itu dua. Wiwitan siraki. Aduh, posisi. Dicarit. Ya ampun. Bro. Wong cari teh wiwitan jati. Sirama goblok nang. Urip sirama menang. Priye sih? Beli kena digawa makaya. Makanya apa kunya? Indah-indahnya ku wiwitan kun goblok. Ci, indah-indahane. Ya iya. Dah. Bebodo wong kene bae. Wong rakyat dewek sedulure dewek sing dipebodo. Sampai mah angger bae dosa. Ya goblok kakarter ning mimirep iku batal beras setengah kintal bae. Mene sun panjer saweran mimirepi kanggo kondangan ning kang kajedot. Iya. Terus Oriano nak jaluk tambahan maning wis panjeran pece setengah kintal. kok dingin gak kang calung kang ngamok iki. Priye dimen? Mene-mene mengalas-alas harapan menti sih kuda. Sira pengen beru. Babat. Dudu kongkon babat manyung. Berarti keciplukan. Ora Mesti ngerti apa? manyung keperintah kelawan Rama Guru Sek Mekeru
kongkon tekan ning alas kedung legok Maksudnya? kongkon ketemu kelawan eyang sepuh siluman Jatinunggal. Siluman. Iya. Kun wujudnya kayak siapa kun kayak Oh, pada apa bengene siluman Jatinunggal pada wujudnya karo kita. pengene Bengene sakine barang sekian ku sejen wujudnya jim setan dang yang merkayangan manyung. lah yang berkayang ku mangane ku priwen ku Mangane sejen karo kita. Mentah nyung. ji Lamun sate mentah, menteh iwak tongkol ya mentah, Ayam mentah. ayam bekakak ayam mentah, lah terus ya sabrang menteh sabrang ya menteh, bawang menteh menteh, terasi ya menteh. ji sejen mangane Toli ganyung. Wujudnya ke orang ganteng, orang gagah. wujudnya priwen maning Wujudnya rotate nawa bersiung matane sebadeng. Matane matane pe sebadeng sebadeng. lamun cumure Cungure sementik kudu sepeduk masjid. kupingnya sih Kupingnya sementik pengen weruh, ya pengen weruh kupingnya seilir-ilir, kupingnya be seilir-ilir seilir-ilir kupingnya engop. lamun dah saya sepiro dah saya Nah, kapa pengen weruh ndase sekemiri. Kang Calung ngaco maning kuno pas tol kupingnya seilir-ilir dah saya sekemiri gena ini kan dik udah kupingnya ku Goblok si Rama. Karena ke siluman. Arane ke wong siluman koplok. tak kebuntut tak kunyaka Jelangka. Sekian manyung tulung. priwen Gelem ora gelem manyung bengikin tek tugasaken. nah Jaluk bayaran pira, Oh. jaluk gaji nanja, beres tenang bengikin kita sing jamin manyung. angkos Bokat-bokat kesamaran. Aja kita dingin, aja kuci dingin, aja bedo dingin, aja warsa dingin. aja siapa-siapa Kira-kira sing kepangan dingin manyung. sirep mata di reang tambah mene-mene Ih, ya pas tulis di tangan reang di ya bokat kesamaran yang sepuke. idane orang wis entek kurang tak kan sirap Manyung. Sebab siraki setan bega beli doyan. beli doyan saya Sebab bature Kang Busro. Nah. Kang Busro ka dadi jurik kali perawan kana. sing bener gak Langkawan laka bengi selulup ning dam. Oh. Nyumpel barang sing bobol. wadah Mulane manyung bengi kian Mikir. juga ae yang sepuh siluman Jatinunggal. mikir dadi mangkenen Priwenang. Kang Calung nugasaken ning manyung Sira nugas nani kita maning. ji ya Kang Calung pun nugasaken ning manyung ya beli Iya. manyung cok yang ngundang Iya. mung pada ning ngundang manyung gak duwe dijalukan Oh njaluk duit. beli Jaluk duit, gampang sih ngomong jejot. ora Beras, tinggal manggul rong kandek. bakate wong undang wong tua ya beli Iya, iya. oh sesepuh Mm-mm. caranya kudu sing sopan Carane sing sopan. ya sing sopan sampeane dodok sing rapi sing lindri sila kabeh engko manyung sing metu ning ngarep Oh, kono. Ayo dodok. dodok kabeh dodok kabeh Kang Calung bengikian aja metu ning ngarep Aja metu ning ngarep. metune ning guri Kita ki penglima kini manyung. ya bagian panglima gak bengikin matulung kita ngitung ya cimalutu patron 6 lu mana ning pojok Petungane kita kongkoning tungtung. ning tumpak Ya jaya apes ya nyung. ya iya Ya sebagai nuruti bae. engko apes pisan priwen Yong, kan bokat nama Mama Haji Edot Balangi. ana awas Awas Kang Calung sing rima. tampanana Tampan anak punya Kang Calung. ya wis dodok kabeh dodok Kang Calungnya kedodok. ya dodok kabeh sila oh nah bener ning lepakin kena ya bener Ding tebak kawokin kenyong. wah bolongan tengah sing akeh suket Ya, ruwet ngampret mengkonon. Dah lah. Lepat mati lah kata-kata oleh